saben bengi nyawang konang pelak yen memajang mung karo janur kuning plak kok plak aja deh kembang wae weton gunung plak ya pacitan sarwi Ayo Mbak Nen. Pacitan sarwi. Panas gitu wayahe sik ta. Sik ta. Panas. Yo. Panas so badak lagi sejeblek kali. Udan. Piye janjine kepiye aja ngesuk-ngesuk aja mepet-mepet ndak meteng nek mepet ora yang meteng lho sumo ino oh kok ino bukan ora tak bidok iki ya Nadyan wadon sarta lanang inumane banyu bening ayo tarik Bang dak jaman berjuang asli ajur kelingan anak nek saiki ono siap ya siap nyoor mi Sokor bisa nyawang gunung bisa dadi raja dene
maju orek-orek. Laya-laya neng dhuwur paga wong Bual. soleh mlebu suwarga. Ya ngono papi kami sekar apapun dan sering kresno ya mas yo mas ning kuning cagar radio montang manting bojone loro man ya Rama Rama ya Ramane tole ya mas ya mas ali-ali kelingan lali-lali saya kelingan ya ngono mas papiye arek-arek motore mabur ya Rama Rama ya Ramane tole sekar bebundan Sri Kresna Ninggal katresnan ngono lho. Manut monggo ninggal katresnan nuwuni panjenenganipun tamu wingking saking leletan panggung panjenenganipun Bapak Parti. Sajroning atiku nalika sliramu ninggalaku Ya yo ya yo sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa tak suwon rino lan wengi moga-moga Gusti ngijabahi ya yo ya yo pananggonmu bali bisa kupon kaya doe ngundi tau nono windonono tak enteni ing pucuking tresna belum nangka bebasane mong katon sliramu wae. aja lali pawelengku bagaimana Dimas janji-janjimu Garap dangdut Mandape Lestari. kang setia satuhun tak enteni nganti saelengmu sang dewi katon nglam-nglami tambah terwelas
Maju Pak Delamen iki apa ki nyuwune iki? Wah, lah iki lho, nek iki gedeng iki. Mangga. Gak tahu cacahne wi. Gak tahu. Witing klapa kalapa kang maksimum. Moga sarang-sarang beksa kanthi kairingan gendhingipun Kaduk Retno. Salukune gones wicarane wong marti Dadi iki dadi kon. rejo angin mangi titirit harum harum lumrang banjaran sari angin mangit irit harum harum lumrang banjaran sehari kadek tresna nyat sekar ladengan makan kadek ratna bramarangi sapsarine brengangan si kumbang iku antuk sejatine matu sirani lungkrah lan lesu dibari larang beber lajumi berengi teri lumayan ing abang-abang mencelaing pangretna nyanding kembang Kaduk Retno sampun katur. wis sak mestine ati iki nelongso wong sing tak tresnani mlenjani janji apa ora eling nalika semono kebak kembang wangi jroning dada
Laju panjenenganipun pepundhen kula Bapak Lurah Sepuh Iki rak Wardaya. Jawa Timur Jola Joli. suwere dadi selawe tak jupuk papat dik karisa likur duwe bakno dipek Pak Jakon Surabaya geger diloyak macan ketiwasan gah Susuk yo oleh. Susuk ae ya, susuk. Susuk. Susuk 30. Ben awet kok. Sabun dojo ngaku pinter. Ela elo. Iya. Orek-orek. Parian. Nek kali abu yo gak patut. Iki dulungan Mbak Edok. Heeh. Mengkeret sak jarike. Kandang rete-rete munggah gledong rasane tele-tele salahe ngombe Gawean nek gawa gong dhewe ngene. Ora dadi wong gawa gong dhewe lho kono ya. Baleni. ngadiat Heeh. ning Marai. templek Karang Agung wong wis tuwek atine bingung salahe ngombe Sing salah ki gong. pajake ki ta Sing oh tak tambahi 5.000 iki Kok mangun iso nerone. tambahi no yo ben dadi mau nek gak dadi tak tinggal mulih dadi ya. terutama yo Jakun Sak dadine. Sak dadi-dadine ra ketak dadi guyon. pangapunten iki timbang nanggap kirun kan nanggap aku Nena ya, Mbah. wis tambahi 5.000 lho Ya. Nena.
sakne kene. Variane apa? Heeh. Templek. Lho. Agung. Templek. Ya, sakne. Heeh. Templek ngono. Heeh. Nah, Templek. 6 apa 5 iki? 6. Songo. Templek. Karangagung. Rabi kledek. Atine bingung. Aduh, ayo ngene. Atine Tambahin neh ora dadi kok. susuk 5.000. Yo wis oke. Kinggo nek ora dadi mikir tak gecek iki. Seneni kambi tuwa ya wis. Wis. Tak pas nih. Neng. Nah. Neno iki sing marai lah. Neno. variane napa, Mbah? Ya nek wong gerang ngene iki biasane ya dondong retirit. Ndak ya kaya Nur Hadi krusek-krusek ning damenan kae no. Ya ora patut ya ta. Iki Ngabrut sak jarike turu ngawet. sik tok. Sik. Iki dadekne ngono nek gak dadekne tak tambahi lho. Seneng ae muga-muga Raden. Seneng aku. Pak, iki innalillahi lho. Apa ya? Jagon ta? Ora ya. Jagon ki ra. Kaya aku. Templek Karangagung wong wis duwek atine bingung. Babi Yo. kami sekar apapun dari Sri Kresno. Ya Mas timbun sigarane ayo bangun nagarane yo ngono Mas kepiye man ya ra gones wicarane Rama jarek kawang biru atine bingung ra bisa turu. Ben kuwi sing di omah mulai gending ya Ben. Ijol ya. Oh ijol. Dek wau tuh saya wonten liwung jaranan. Liwung jaranan Mas. Sepisan ketemu
Slamet kalih eling-eling. Nggih sampun iki lho Rama. Gentosan, Mbak. Gentosan. Nggih sampun. Gentosan. Santui. Ah. Nggih, Mbak. Nggih sampun. Tasih setunggal, selamat dereng, eling-elingi sampun. Rapopo ya.
maksudnya kenceng igo mulih. Timbang lung kelor, lung gadung Mas. Oh, nggih. Lung gadung nyunanipun Pak Lurah Sepuh. Sekar papunden Sri Kresna Lere puspita ya mas marandane aku semengapura Putri Ayu tansah dadi ati
wonten sinom Simon iki ya, Mbak. Simon. Lah iya iki Simon. Rego apa to iki? Yo malah munggah ora kok medun piye to iki. Nyolot taun ki nyolot tambah ora enak. Ora enek sing medun. Terus wonten dipisahne. Nah, dipisahne sik terus rampat. Wis sing penting gilir kemantos ya. Jaranan. Reno cecet jroning ati apa pepos denku iki banyu mata aweh tondo ami buwi
maju serampat. Ujung cari balon randane kalopo dan seribu kayung yen selagamu saya nambahi manut dasar ayu lancar kuning barang kalatiku dadi kuning sedih aku wis ribu kena tanggo kangen korenoni ora luka tresnaku tanpa sali Bintang kecil hilangnya diri apa saja menghias angkasa aku ingin terbang dan menari jauh tinggi. Ada satu rondo gantungan tempat kau berada. Tasih setunggal rondo gantungan monggo diatur rumiyin. Gendok cah ayu jenengmu sapa sliramu pindho wara seputra aku ngemis tresno duh wong ayu klapa muda lakenon angel, kujai angel.